Kon, sing jenenge sapa-sapa iku? Besok Kon sok puwamer kon mentang-mentang ndek pacar kon. Kita ya duwe sampean jenenge sapa? Rangga. Aku Gibran yo. Gibran. Pasangan dhewe-dhewe tambah. Kon cinta besti. Kon. Oke, saya aku kudu ngopo iki cah. Kon untukmu adil. Aku ra ndek pacar tapi aku ndek utuh. Cilik pacare wakil presiden. Pacarku ndek fiksi ate lapo kowe. Iki luwih kocok meneh iki. Kon duwe pacar tapi gak duwe untu, aku duwe untu tapi ra duwe pacar. Yo ya aku yo kowe lho kok. Joke kan mau nang kono wae iki. Untumu mok sembang nang sapa lah yo. Yo tonton meneh yo. Jenenge sapa-sapa iku? Heeh. Kon sok puwamer kon Oke. mentang-mentang ndek pacar kon. Iki sumben ayu lho cah bangsamu nek peleke untune yo. Ken untune tukul kena ayu cah. Tunggunen apa ya? Tunggunen berang tanah ya 10 tahun kasan. Kena ayu deh iki.